Sudah tahu kepenak. Si anak paku ni loh bang. Hai durian. Oh.
Pup. Candol buri. Oh, wis.
Kayu balik iso mudal. Sedap.
si Didi, tak apa menjeru ya. Si Didi ya. Lah. Eh Bu. Kok kon beranal kok bahaya kok piro ra sudi. Alhamdulillah. Kena gue sak mono. Tapi ora nek gres gedhi kok. Nggih sing cilik ora apa-apa tapi diuter. Lah yo. Ya masuk. Kan utuh kletone, Mas. Alhamdulillah, Di. Ayo mampir garku. Nggih, nggih, Pak. Suwun, suwun, nggih. Satu tataran ini. Satu ini batuan pangkasan utuh ini. Panjenengan iki.